Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi kembali. Langsung mandi kok samsat kudanan langsung kruwamas. Duduk ning jaba. Intan teko apa? Repai. Mamang bunda tak takok indah kita karo sapa? Oh gak roh ta ngono. Repa kan dulu. Kuwi dudu dio. Gak. Sapa Intan? Gak roh ya Bu. Wong endi? Boy. Marah iki modele ditutupi ngene cah sing roh ya sapa? Ayo lungguh rono ya ibu tak niliki bayi Intan ning omah ae. Nek melok piye aku goncekan mbek Bunda Dewi awakmu mlaku? Lah piye wong iki goncekan mbek Bunda. Udan iki, Nduk. Anggek mulai kok samsat apa ya ora kesel. Nek awakmu nggawa motor dhewe tak numpak motor dhewe aku tak goncekan. Ya wis jalan sik. Engko tadi sih. Engko terus ibu ning Gadung golek lontong, kok mlaku tekan Gadung ya awakmu ya. Engko tekan gone Mbah Dami. Aku bar tiba ngoncekno kowe mang lho, aku terus dadi wedi ki, Nduk. Mak griye memang lho, ibu tangane rongsok piye ya? Apa, Dak? Ultra Plus duwe. Sepatene sik ya. Aku cek wedi pemirsa ngoncekno Intan kan barudan. Ratane ki apa? Bang kowe karo sapa kok ambek Tan awak. Bang? Sampean mbek sapa ngono? Sapa, Nduk? Sapa, Pak? Mbak Indah takok, mbok iki sapa? Aku yo gak rohi. Yo cek wong Indonesia ning kene sekitaran. Tapi mang gak roh tak takoki. Sapa le, Nduk? Kira-kira sapa Tan? Sapa iki? Iki pacaran dek. Dek. Lah sapa iki? Sapa Tan? Masa iki cowok? Beda. Loh. Sapa le? Delok le Tan. Yo ora iki yo cowok le Tan. Kok iso sing wedok iki? Sing wedok iki sing cowok sebelah e. Lah ya sapa? Senane dene penasaran nih, aku juga eroh tenan ibu gak eroh intene. Bunda tak aku gak eroh. Lho Mbak Indah yo teko kuwi sapa, Mbok? Nek tak dono piye? Heh? Nek tak dono terus piye? Nek didono piye? Pacare besar ganteng. Gak eroh kuwe. Lho lah cowok yo kabeh yo ganteng le. Ndelok Bang, lontong porang aku dono. Lontong porang, Bang. Gak usah. Gak usah. Bagiannya kawan. Bunda pengen lontong, Duk. Oke, terus iki apa nilai bayi dhisik. Terus lagi mencari-cari lontong ning Gadung, ya. Oke, iki waktu menunjukkan pukul 3:30. Nah, Mai, bayi delok tangane sing bagus Nduk. Duduk, tak takoki. Bayi mang wis mbok kabari piye? Bayi ditukokno lontong, Duk. Purun. Kersa mboten? Doja nak wonge. Iya, Tan. Iya, Tan, ndang Tan. Aku tapi gak nganggo cambah. Intan nganggo cambah. Iya, tel. Soale iki Ibu iki rong bukane piye-piye iki dalane lunyu lah ya Ibu. Makan pek tiba ngoncekno Intan. Dadi wedi tangane Ibu rondok. Lah iki rondok kepluntir. Aku nah. Engko pijetno ya tangan Ibu. Iki rondok kepluntir rasane sing tengen. Saking Iso, bersih iso iki pemirsa. aku, nah. Insyaallah. Ya insyaallah kan mang dalane kan retak. Enek banyu, ora ketok ketutupan banyu. Dilewati Ibu, dadi bane ora pas ngono, griyel ngono. Terus tak juwagangi nganggo sikil, tanganku tak nggo nahani ngene. Nahani Intan sakmene gedene iki pemirsa. Dadi rasane tanganku sing tengen iki walah kretek kok. Tanganku ndi? Ilang lah, Nduk. Oga, sing sitoke. Iya wis. Golek ya. Ning ndi iki? Nyah. Tapi kok kan benekno ibu iso. Ibu gak iso. Mun tak tau Bunda. Ijolno piye gak usah dinggo marai dinggo marai ngono cah. Wis ijolno ae wis. Kok sanggo aneh-aneh. Tak doleh ya. Ya wis didoleh. Bunda minta tolong dicoplok saja. Iki Mas bagus sih saiki. Tak motor dhewe cah goncekno pengen bayi. Iya, aku gak iso goncekno aku bar tiba Dek, tanganku luar. Iki mang ning alas. Alung sampean goncekno Intan, aku tak numpak dhewe sih alon-alon. Tenan Dek rasane cowomplong tenan kok.
Ki engko tulung Dek. Bener Engko ae. Engko ae wis kadung sampe budal. Heeh. Ora sido didol. Ora sido didol apa diberi Bunda. Aku pengen ngerok, Be. Iya, engko cek Bunda sik ya, Duk, ya puwe tenan tanganku walah. Mbah Samini lagi. Ki naraka ya Mbah Samini. Iki sawu Dek Dea. Namanya Dek Dea. Dek Dea Amani Putri. Kayak adik. Buanter Mbah Melayu nek Kinara. Paune gloyor-gloyor. Enggih. Wis nyandakno mencolot. Mbah Nini paling pun enten 1.000 bayi nggih Mbah sing jenengan tolong nggih. Menawi nggih Mbah kan jenengan timur ateke. Pasti mandi. Diteteh-teteh sik. Sesuk lontrongnya ready ta. Sing dhisik-dhisik do anak kok. Lah nggih. Sing tulungane kula ki ambak niku pun gadah anak. Lah nggih. Sing lanang Paling pon enten Mbah sing jan tulungi niku nek sekitar 1000 bayi niku. Nggih mak yo. soalnya kan mulai berapa puluh Wah mulai piro tahun piro? Tahun 2000-an nggih Mbak nggih. 2000 ini sekali tahun. Saiki 20 tahun lho Mbak. Bener ya Dek, tahun 2000-an Dek Mbah Nini adeke. Ya Mbak ya. Nggih. Ndah nggih, sakniki malah jenengan digendong riwari numpak motor sakniki. Kadang niki jenengan tulungi sing gendong Mbak Samini lagi. Nggih lontong-lontong. Walah, nggih Mbak, walah tesik jos ayune ra kaprah kok jenengan lomba mboten sajungkatan ayune cek kimploh-kimploh nggih buar nggih. Walah. Karena cuwili. Iki kendi nduk dudukan, nek kan atom lah plastik. Bae unjukane kuwi lho. Ini bae resik apik. Bae jualan beras Dek Dewi iki lho. Berasnya nyampe, Mbak? Berasnya apik. Oh, kan gene putrane. Nggih, Mbak. Nggih ngrau. Nggih. Nek ngrau ki Dek ya panene iso ping 3 ya Dek ya. Kene iso ping 2 walah nek omate wis berat rasane. 6 mawon, Mbah. Ya, Bunda Dewi, intene, Bu Yun, terusane Ayi, Yoyo. Apa neh? Saya salah beret sama pakai pernah. 5 apa 6? 6. Kene piro Dek karekane? 8 dijukuk loro 6 ya. Kok itu uturan beret kok 10 Mbak. 8 dikurangi loro 10 Ibu Har. Kalong iki tiange lho. Kalong lah Indah ya wis melok suamine. Mbak, apa besi borok iki kabeh? Borok iki 2000, Mbak. 5.000 3.000. Suasanane ning kene lho. Kuwi anak Jadi das-das ndak kita. ada, Nggih, Bu Har. Ototene pun mateng. Ototene pun mateng. Oh, nembe goreng. Adik, gorengan, Dek. Cek digorengno ning pawon. Kono lho pawone Mbah Ni sebelah kono lho. Oh. Oh. Repiu. Sedengan. Sedengan. Pakai tambah nanti. Sing mboten tambah setunggal tok, Mbah. Mbah Sarmi iki apa usiane sampun anu tapi cek semangate Dek Dewi ya. Nek jenengan ki tesik enum Mbah untune dereng tukul.
Nembe arang-arang kados kinara untune. Aku sing sedengan ae, aku gak wani. Yo sedengan. Sing telu sedengan. Iya, sing telu sedengan, sing telu pedes. Mbah kula nyuwun minum niki nggih, Mbah. Oleh-oleh kuwi jenenge menjunjung tanah air. Nah, zaman biyen nek yo ngono kuwi lah Dik Dewi awake dhewe kan ning kendi. Ndang intani yo, gak boleh dicucup lho ya. Lho, ndangak ngek. Pengen tempe boleh. Boleh, pengen tempe boleh. Lontongnya damel kiambak, Mbah. Biyen pas pengajian kan Dik aku nyuwun Mbah Sarmi ngantek sak kewerdus. Zaman riyen nika nggih. Lho niku. Nate Mbah, tinggi pengajian riyen nika, kula nyuwun jenengan sak kewerdus. Malah nembe mateng kula entosi jere. Kula mlebu pawone jenengan zaman riyen. Malah lungguh kene. Apa nek wong tumbas kayane? Ini kajeng tumbas meleh Mbah. Sama. Garah, Dok. Nggih, Mbah. Tapi jenengan tesik pengen kegiatan nggih, Mbah nggih. Sene dipenging putrane. Ini balik ning Purwokerto. Walah, bau ketera kaprah Mbah, Dok. Napa Mbah walang kadung, Mbah? Banyak. Banyak aku kata walang adung. Banyak. Anu poki kita wong ke derene. Walah, ote-otene, Dik. Juga Dik Dewi. Mpun, Mbak. Kanten iki, Mbak. Nggih, tesik teng wingking. Oh, tesik teng wingking. Dik, juga, Dik. Ote-ote ambek. Ote-ote ora klambenan. Pirane kita pakai cilik. Kasar pisan. Niki pinteran? Jinah 5.000. Oh, pinter ora usah. Jinah cek 5.000 ayo berarti cek 500 Adik. Kuwi piro ngono. Kelas, Mbak. Tak umami sampean Mbak Rika. Oh, Kula namung sekedhik 4.000. Iki 2.000. Tiga 2.000, Mbak. mboten 500-an kok Mbak Rika. Nggih, 500-an, monggo. 6, Nah, 6 lah. 10, Nah, 10, Teng wingking tesik sik iya Bang, nah. Jinah. 10. Rolas. Wes, Wes. rolas berarti mbek mang loro 14. 14. 7.000 berarti. Iya. Kowe pengen nek iki oke. Nah, ote-ote. Ndang. Kuwi engko wareg sik kuwi. Wareg sik kuwi kok. Ditung lho, Tan. Hari ini dapane debian seminyak kae, dari iki gak kemok rene. Nggih. Nggih, Mbah, ampun tuang kowe, Mbah, mboten nate mriki. Sak jokerien kan terus teng griyane Mas Dimas teng merah kula. Terus doang mboten nate mriki. Angger-angger impor untul-untul mriko. Istris. Mriki melih. Ndek putu ngoten niku, Mbak. Ketoke tone-tonen mawon, Mbah. Pengen roh ae. Nggih. Iku anu yo rada lemas. Nggih. Laran. Aku sambel. Bu ketera kabeh. Sesuk buah. Lah kae wis dikandani dungkling. Aja lali sesuk buah. Dua niki sing sedengan nggih, Mbah. Seger. Kenapa ya? Sambel ya. Pengen rame lho porsine sak mene kae. Wareg tenan Dik Dewi iki kok Gus. Semoga tapi nek bar Pesta. makmu Yo. yo. Mbak Rika. Kula dekane bar gawe lontrong iki ngono ya. Pokoke nek makmu. Hmm. Iki seru. Nggih, mboten napa-napa malahan malah sehat. Nggih malahane anu.
Apa dipresakno golek uyah bening saya mangan to. Ngoten, Mbah. Wong sing preso-preso kuwi ndelok uyah kon bening mangan to. Kan soalnya pipis terus, Mbak. Pipis terus, Mbah. Aku gak ijo ki nek mangan. Lah jangan pun pawange lontong. Enggak iki benten-benten, Mbak. Benten-benten, Mbah. Walah sampun oke. Iki kanggo tambah. Mboten, kula mboten ngangge cambah, Mbah, Dok. Gak usah cambah. Dipitingi loro. Nggih. Tambah. Ku ana sing pedas. Nggih, kula pedes, Mbak. Pedes 3. Bayi kenapa? Bayi pedes aku gak usah pedes kok. Dik. Lagi mang sing sedengan sapa terusan Pak O. Oh iya ya Pak O gak seneng pedes kok ya. Gak wani pedes ketoke Pak O. Intan pedes. Gak apa-apa Intan mbek iki mang barengan aku kuwi sedengan. Tunggu sing Jawa mana iki Pak. Dipitingnya dicuklek ngoten mboten napa-napa, Mbak, mboten sabu-sabu. Nggih, ampun Mbah, mboten sabuki mboten napa-napa. Wah, maaf lontong, Mbak. Iya, Dek, sampun aku mau bermaaf. Oh iya. Ibu teh sing gak pedes. Menggrenggong. Ya intene. Wes, bayi sampun. Sing apik. Duduk. Nah, ya. Nanti Mam. Aduh, iki kok lagi-lagi suwek kalekku ki. Kuwi ngombeku. Iya, wes ngerti nek iku minummu. Ya nanti Mam. Sing gak pedes. Kok iki ngene godhonge? Ora apa-apa. Wah, sak meneh kae lho pemirsa. Wis memang Dik Dewi ben dimaem karo Pak O, Rio, Bunda, Bahi kabeh lho sak meneh kae to pemirsa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Bertanah, bima bertanah. razaqtana wa qina Nah, adzabannar. Amin. Enggak lupa pemirsa. Sampeyan tenaga itu. Gitu. Tak nunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten pedes niki. Bismillah. Dan ku yo gak pedes mang yo. Kak. Hangat-hangat. Enak jadi kayak cambah aku tuh kan. Iki otot ndak? Mungkin nama kok kene. Ibu njukuk ngene. Tarik, suwek. Suwek lagi. Otot-otene 500-an. Nah, Nduk berpindah lho. betul. Engko siap nguyah-nguyah. Sek, tak njupuk tempe. Bayi gak siram paling. Lah kenapa, Dok? Mbah, mang siram ngelunah. Bosen. Gak boleh ngomong elek ngomong kuwi. Bayi iki yo pengen sehat, Dok. Wong paman ibu lara-lara mosok ibu yo mbok meneni ngono. Gak boleh ya ngono. Bayi ngono wae. Yo pengennya yo sehat bayi. Ini ngeluh kan yo pancen yo. Yo ngeluh ngono lho. Doa bayi yang sehat terus. Tapi gak oleh ngombe obat terus bayi sampai saiki gak oleh. Terus gak oleh ya. Kebanyakan obat kan yo jirine yo enggak. Gak boleh.
Tempenya sithik-sithik nek nyokot. Sijik mama, ibu siji ya wis. Hari ini ngancani ibu untuk Nendek. Nah, karena ngekakno lampu. Aku tak tuku lampu aja melok. Kak, Aku rung sanggup jana tenan. lampu ndi? Iki lho, dilongkas kikik tengah wengi kikik mati nangis. Duh aku gak iso asenan ya, Bu. Gak iso tak aku kudu ditumbasno. Sing nggone Mbak Indah kayak aman ini tak isi. Nggone Mbak Indah ki apa ya? Irit pemirsa kan cuma di nggo panjer listrik. Mboten lain-lain toh, panjer listrik. Tahu. Tahu? Tak kene. Nggo nintan kan macam-macam toh kan jadi kediluk diisi. Heeh. Enak. Ya pun di pemirsa, terima kasih sampun bersama Bu Yuni dan juga Intan. Bunda Dewi mah tak jak. Ayo Dek tak tebas lontong Dek. Iya Mbak aku pengen lontong ayo aku. Pokoknya sampean tak jak masih bar nilai bayi langsung OTW golek lontong. Aku ya melok. Terus doa terbaik untuk jenazah semua, semoga yang sakit yang parahnya sembuh. Enak ya Allah, berikan omongan yang saleh-salehan kepada Cinta. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus